sabar nopo to? Anak klemat-klemet. Kono lho turu-turu anggur kono, men penak. Poso sasi poso ora ngono kuwi. Anggur buah. Mungkin mau apa tuh? Pikirane lho. Alah gue kok enggak ngombe terus blendingan iki to. Ngombe. Iki kalah dodok. Dodok. Dodok kawan-kawan. Loro ae. Yo, iya ayo, jikono pik. Jan piye yo urip kok anane ngene iki terus tanpa perubahan blas. Kerja di komprei, duit ra duwe, dolan di lockdown, pacar agak blek. Anane gur piye-piye ra cetha. Meh bodo barang ora oleh THR. Anane kok gur rebahan wae jan. Dan piye ngene iki yo langkah terbaik sing arek kudu tak lakoni kudu kepiye ning terus iki jan. Jajan ra iso. Duit ra duwe. Golek gawean angel. Dan wis udut isane mek nglinting. Piye? Ya tekane kok. Kowe kudu kalah kowe. Wah, joker kowe. Goblok kabeh. Mas Nah, keriting. Yo tumi kabeh. Nek ngene bosan tak pindah jok ngarepan wae. Ono apa ora? Gila-gila. Lah, engkau kahanan kau ini ya sari dengan keret tuh. Bos sekali-kali sharing-sharing berbagi inspirasi piye benso oleh solusi ning keadaan sing kau ini dulu. Benso oleh sesuatu sing manfaat malah dolanan remi. Alah, cangkeman bajune kowe pengen melu kok. Ayo pancen pengen melu. Lah iya, penake lho jago ngene iki main rasa cangkeman ae. Oke aku. Yo, lho kowe ketemu garis sithik e. Ayo menang ket mau. Menang dasmu. Gacal papa. Gacal gacal. Cinta kowe. Gacal sih. Aduh piye? Wes tengah gelutan kowe. Haus. Kowe nyakal kowe. Dolaran Ora pede. aku males dolaran kowe. Wes. Wes. Berapa kali? Iki benar iki. Iya. Oh, ngomongane ketekane kae ya ono bener ya. Oh, ayo kuwi bener. Bener dhewe iso golek solusi ning kahanan koyo ngene iki. Ya ora. Nah, masuk kuwi pancenan kowe kok. Yo gas yo ning lek kandi. Wah, bener bener omongane sampean. Kandiani yo. Wis ae rene demel aku wae. Ngopo lek? Melu sambat. Jago ngene. Pilih iki. Yo piye iki? Padha di PHK. Bedikanane pengeluaran terus, ra pemasukan. Piye ya jane? Ngono sambat. Apa nganggur lek perang dino. Yo kene ra dino. Kowe rong dino sambat. Aku lho sesasi. Berarti kowe ra sambat. Yo sambat. Sambat itu bingung. Sambat ora aja. Sahabat itu berjamaah, men sahabat iki ora dhewean. Oh, kadang berdua wis sulit aja mene warak dhewe. Dhewe Harus berbagi. sendiri itu menyakitkan. Terkadang kita harus ikhlas menerima keadaan meski kenyataan tak sesuai dengan harapan. Masuk. Polisi ning dia kok ngene. Teleponnya Terus. terus. Oh. Ya. Ya. Terus.
Pulsa kurang kowe. Catering no. Ya, kayak kita. Apa ini juga bikin pulsa? Wes, burung. Udah sih. Lulus. Tulis. Halo. Assalamualaikum Kang. Ya ora iso, boleh solusi iki Kang. Yo kumpul bareng iki Kang. Ini Kang. Saiki ya Kang, mosok besok main kucung. Ketemu Kang. Iya, assalamualaikum. Orang masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang. Ini Kang, ini Kang. Nampak lagi, napa iki? Piye, Pak? Ini Kang. Solusi hidup. Iya coba. Masuk dulu Kang. Bene yo. Wujute. Iki Kang. Kok. Iki wae. Pero ketrak. Paten. Iki dicahnom ini to. Oh, danom iki. Cedik barang kuwi pentasane enak. Ini Kang kabare Kang wis werto kabar ge. Ya kabar alhamdulillah ya ayam-ayam wae tentrem. Cacah do kaya ngene iki aku alhamdulillah ya ayam wae. Ya. Gawe apa, Le? Wah, aku mek gawe boto kae ning buri omah. Walah, karo anak akeh kok. Oh. Lek botol singkatan AT ki apa to Lek? AT. Oh, singkatan AT kan to biasanya tulisan Oh, AT kae. AT. Angkat tumplek. Wis sing ngasih BT. Gatrak. Ngene le, tak Iya. sarunge di ngapura. Iki kan bocah-bocah ya kaya padha mumet, wingi kerja ya dadi PHK, ameh dolan ya dalan dadi lockdown. Nang omah terus ya do ngrasake bosen wisan sumpah. Terus penake piye le wis kaya ngene iki. Ya nih menurutku ya wis manut pemerintah ya asline wis jalan terbaik kaya ngono kuwi. Kon gogok ning omah, ya wis manut gogok ning omah. Tapi ya direwangi ngono. Dalam artian ya apa kegiatane, apa jarene pemerintah ya dilakoni, dia amalke. Kon gogok omah ya gogok omah, karo direwangi donga. Direwangi donga piye carane ben pabah penyakit kaya ngene iki ben dan ilang saka negarane awak dhewe. Gogok omah donga. Muga-muga penyakit ben dan ilang. Ben awak dhewe iso kegiatan kaya biasane, kegiatan normal kaya biasane. Saiki ya wis piye carane didongake wae, didongake harus manut pemerintah. Anjuran pemerintah kaya apa? Manut to wae. Berarti teko ngani ya sabar, donga, muga-muga tetep diparingi lancar anggone golek rezeki ngono ya ya. Ya wis ben dan corona iki ilang, penyakit iki ilang. Iya. Nah, rezeki wis ana sing ngatur ngono. Bener ngono kuwi. Ya nek cara awakmu kok saiki pemasakan ora duwe atau pemasakan ora duwe, ya wis. Piye carane dirit-irit. Piye carane dirit-irit. Sing saiki maune rokok enak-enak kaya cah enom iki rokok enak-enak ngono kuwi ya saiki nek iso dimpecik nek ora ya linting. Berarti kan minting ya ya. Linting ora yo Ya aku yo. Ya kaya akeh. Lah iki serasa do ngresula lah, serasa do sambat-sambat. Ya Kaya pancen kabeh ngrasake kaya ngene ora mek awak dhewe tok ya to. Kabeh ngrasake kaya ngene wis saiki bareng-bareng piye carane ben corona iki ndang ilang. Mar pemerintah ngono wis insyaallah aman pisan. Iya Le. Kaso dolan-dolan buka Google Map ya Le ya. Iya, seterusnya tak gulmat, kaso udut yang linting, kaso tuku rokok yang linting. Kaso nonton bioskop buka YouTube ya Le ya. Bener masuk iki. Ya wis saiki ayo ndang do bubar. Bar iki traweh barang ya. Oh, Ya, Ya, Langsung Le. bubar ya. Sudah. Kang. Wis Padha wis. Ngono kuwi ya serasa do.